Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, alhamdulillah, Lek. Ngombe sik apa piye? Aja lek ngono lho. Nang apa? Arep kaya ngopo iki ditanggap Priagung. Lah, iki to. Panjenenganipun Bapak Gondo Subarno karo Bubarno kuwi. Ki Gondo Subarno sekalian garwa ngono lho. Bu Ningsih Bu Ning. Yulianti. Lah, Bu Ningsih. Ah iya. Wah, arep duwe gawe iki tenan Pak Barno iki dalang sing pinunjul. Piye to, Mas? Lho ora umume wong duwe gawe lho. Lah ngopo? Iki apa ulem-ulem? Ulem-ulem. Lho arep duwe gawe iki mayange laris. Nggih. Dari pas mayang karo nyiarke warga kono. Ya ngono ki ngesut kanca sing saking wis nyedulur kan ya Rawuh. nyatane tamune kepingi lho Mas, tamune kuatah. Iki luar biasa. Saking dinas kepemerintahan daerah Boyolali nggih rawuh. DPRD rawuh, terus Bapak Marsono. Bapak Marsono, terus iki para seniman-seniman sekabupaten Boyolali, Klaten ya rawuh. Awit wingi Mas, Dalang-dalang rawuh. Iki Mas Bintoro ya rawuh. Mas Bintoro. Karo Nggih Mas, Kris. Mas Sekar, Mbak Sekar. Nggih. Wah, gawe iki wah, aku gumun lho. Napa? Kulino ditanggap wayangan dalang hebate kaya ngono, duwe gawe kaya mung klenengane ora komplit. Mas, iki ora teke kok Pak Barno ki eman. Ora. Ora kok lek eman ning pancen nggone iki ki nek dilar rono wong kono ki arep ene wong gawe ndak kuwi lho Oh, ewong. dadi pawiwahan iki jenenge pawiwahan PNGT. PNGT piye? Pengiritan. Ya ora. Nek jane iki kanca-kancane Pak Barno Ya. iki
Yogane Pak Barno ki Turah. kathah, turah-turah lho, sinden-sinden. Aku ra manggon, aku jatah aku ngegong aku. Aku metu bocoran saka yoga-yoga. Kene, Mas. Pak Barno ki yasa gamelan. Heeh. Ngapunten janipun ajeng dijangkepi gandeng nika nembe slendro. Lah benjang gadah damel melih insyaallah Pelok. pelokipun katut. Iki sing pelok ki ning mburi jane Mas, cuman ora ditata. Lah ya wayang kae rumahku dalange sapa? Ora aku nggo pajangan tok, Mas. Nggih, Cik. nderek mangayu bagya. Derek mangayu bagya Pak Barno. Pak Barno sekarang Anggenipun iku. kagungan kersa katebih Cik. panggoda pangrencana Dongane piye, Lek? Nugra ingkang agung. Cik. Mas Agung kalih Mbak Sapa kuwi? Mbak Ora entuk ulem aku. Mbak Siti Karoma. Mbak Siti Karoma menjadi keluarga yang sakinah mawaddah Amin. warahmah. Cik. Barakallahu laka wa baraka ngalaika jamaah pinter, bainakum koir. Cik. Wah iki pokoke dongane manten ya mung kuwi aku ngapalne 3 dina lho. Oke mau arep sowan Pak Barno kuwi. Wah iki dipinangkani sinden ora ben-ben. Ora ben-ben. Songo Akeh. sak kowe. Heeh. Malah iki kerawan seniman sing kondang kaloka Sopo, mung Mas? jagong lho. Sopo, Mas? Mbak Mimin. Mimin teko. Endi? Lah kae kuplukan kere tak kira Mudin. Astagfirullah, aku liwat ora ngeliat iki. Nggih. Nggih, ngatur Mbak. nuwun jeng dawuh. Mbah Imin. Mbah Lah Imin. nek ngono ya bagus tenan aku abot lek ku. Sisan wae diceluk rene. Iya, Monggo ora ajeng ana apa? tak salaman sik Ah, ndak salaman. kualat. Aku ya ora ngulat. Oh, dadi kowe mau ngliwati iki ora nyalami. Ora ora. Alah alah Pak Haji Gino, enggak manten mikno, Pak. Ibu kan barengi anu Sinoman, Mas. Heeh. Pak. Wah, Pak Imin, nyuwun berkahipun. ini kene ayo kan. Mbah, yo nderek dongak-dongake. Kowe den dhisiki yo. Rekosomu iki melu Pak Barno basa. Iya. Kowe iki jenengmu nguncara Pak Barno wis ora wani. Ngamel mik iki ora, Mas? Kula mriki jagong lho Pak Setate wong kula ajeng daftar. Kula tak sambatan mboten senimanipun her-her ngoten niku. Kula Aku mboten nek ditampi. ini aku seneng Mbah Imin metu lanange, ini aku seneng aku. Derek Ya, memuji Cek. hajatipun Pak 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 Barno mugi-mugi Cek. pinaringan lancar kalih Cek, sesambi amin. kala lan Sri Atmojo Temanten Sarimbit Mangyo Cek. Bagyo Mulya menika Amin. rencang-rencang seniman luar biasa Cek. kathah sanget. Pak Inggih. Digareng kula mboten ajeng ndagel wong asine kula ora iso ndagel. Wah, aku ki rene iki ya mung ndongakne Nggih. iki wong upamane bayaran ki aku ya cok-cokan kok. Lah ngapa cocok-cokan? Lah aku ya kurang 200 karo kono dek iki kae. Ora mirang-mirange kaya ngono kuwi lho, Mas aku kok. Lah timbang kowe kae Ngapa? duwe gawe kok Aku rung tau digawe. nonjok kok diput. Wah, Diteri. nonjok ingkuke gede banget dipoto aku ya tonjokan tak hargai. Tak Iya. hargai. Arep apa foto aku nyumbangku ya 2 juta. Iya. Mbok foto. Tak foto tak kirim. Dadi Nggih. mung simbolis. Simbolis Nggih. nggih. Pak Barno ki ya wong tuaku dhisik lek Nggih. aja aku munggah-munggah ya beliau. Nggih. Ket bayaran 200 kon jujuli 20 ya 20. cetak eling. Jujulono 20 Dik. Ngono ki aku ya. Zaman nek ya ora biyen apa-apa lho. lho. Sing penting kan regane tur beliau prasaja. Mare ya didum-dum. Lah iya Jaman semono ki ya rekoso lho. Lah kowe ki 200 aku melu Pak Barno 75 kok. Kok malah ngenes ke, Pak? Kuwi ki ronggon. Ning alhamdulillah Mbah Imin. Nggih. Jenengan Berkahe, nggih. riyen jenengan riyen Perhatian. 180 sakniki jenengan wis 18 juta. Amin pangestunipun ya mung alhamdulillah. Ah sinden menang ayem Mbah Imin rawuh ki menang ayem Kula sinden-sinden. kula mboten nyanyi mawon. Oh mboten? Oh, nggih. Lajeng Arep niki rencang kula sedasa, Mbah. 1 loro 3 4 5 6 7 Kosek, 8 kosek. 9 10. Nah, nggih. Nomor rekening nggih saged nika. Oh nggih. Aturan, Mbah. Ah nggih. Kula mboten Ditung sik ya, mawon. Mbak? Nggih, heeh. Nggih, maturun nggih. Pak kula mboten mawon pekiwah kali seniman-seniman iki. ora ya ora ketang sak limah ra apa-apa to. Ayo bawa wong telu ya ya wis didum. bawa sing aku iso. Mbah, iki yo transparan. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 6, 7, 8,
songo. Sindene 8 karo sembenan 9 rak ya wis bener to. Apa ya? Sindene 8 jenengan siji 9 wis bener to. Nggih, oh nggih, Lah kok nek ora wong ngitung. nek Pak Gare kan piyai kakung. Oh nggih. Piyai lho. kakung tangan di atas, Nah. wong lanang kok tangan nang ngisor ya kleru to. Iya, iki kok njaluk iki mulane. Ampun iki jatahe piyai putri. Aku gelo tenan iki. Napa? Kok ndadak tak celuk. Tibane rauman. Tak gembole sik. Lah, Oh, Pak Barno niki beda ten wayangan le. Sing Nggih. kakuan kersa jenengan. Engko WA, aku ngengei lho. Ora. Ora ya. Ya ora, Pak Barno ku wong sembodo. ora. Nggih. Bapak napa niki kagem temanten lan ugi sedaya para tamu. Slendro niki pelek ditolak niki. Arep kaya ngopo? Nggih, niku wonten pamundutan kalau mau, Mbak. Apa? Saking Ki Bintara ngersakaken Sri Huning Mustika Tuban. Alah, Sinaput ditindang, Sek. pahlawan putri. Kon nindenge Pak Gito. Aku kon bawa iki nyang Pak Barno. Aku mau ketemu. Piye? Kok bawa Sri Uning lho. Heeh. Cengkoke suaraku. Oh. Weh, niki mesti kaya Pak Barno. Sri Uning Mustika Tuban. Monggo. Moji roji nembrut. Putra Kanjeng Sira lawe. Mbah, Nggih. Pak Lurah niku penasaran. Mosok kowe mimin to kok gagah men Mbak Nggih, Nani? niki asli. Niki lho, Pak Lurah. Niki Mbah Kukimen ning asline ngaten niki, Pak. Bakul wedhus. Mbak wedhus niki. Janipun kula nggih MC. Nggih. Ning munggah kok kalah hebat karo Pak Fitri. Heeh. Karo Nah. Pak Mulyono karo Nah. sedulurku. Wah, iki nek ra cari solusi ra Nggih, iso. Lah wong nggih. aku iki girong-gironge ra mampu. Lah. Lah moko campur sari. Terus aku gawe terobosan gelungan. Gelungan. Lho, kabar 1000 daran gur 1000 golek rezeki. Wiwite kok ngono Kok kuwi. gelungan Lah. lah. Kok belas liyane Senin dobel ping 3, Minggu dobel ping 4 kok aku seminggu pisan iki Pisan, arang nggih. kading ning aku ra gersula. Gusti Allah lah terus kula Itu solusi dalan. gelungan ngoten niku. Dadi itu kaya ngono kuwi itu dalan pangane kok kono. Iya. Padha aku. Terus Aku jen dhisik MC biasa ki popone 35. nggih. 50. Bare saiki 15. Aku arep payu ning Boyolali. Lah kok Nggih. enek wong barang ning Bang Joki dandan gareng. Wah, apa sok dandan gareng? Aku dandan aku mularis aku iso payu 2.500.000. Iya alhamdulillah. Alhamdulillah 2.500.000. Ah, 10 nggon, Nduk. Duk prangkung bojona goro. Monggo Mbak Niken. Bebelo wirat moyo. Napa jane iki? Wong saurene wong jagong wis kelangan. Matur nuwun Mbak Mimin muga-muga rezekine Adune ngrayu. Ora Adune iki ngrayu. kemringet ngono lho. Tamang nek piyai kakung iki ning ngilangi wong wedok. Lho, 1000 nggih, Mbak. Wis dipak. Iya. Pokoke sejarah wong arep jenenge Nguncara kuwi 1000 jalan. Tapi saiki mau seniman ya aja ngresula. Nggih. Wong urip ngresula ki ya ora penak tur wong lara wae ditambakne supaya mari. Nggih. Piye carane? Tur enek lho, ora lara kok ngresula ki enek. Napa? Wong idak telek. Kowe iki ora Idak lara telek tapi kok ngresula. Wah, jajiret iki telek. Kowe iki jadi demok diawu. Wah, Jek kurang yakin ya, Pak. Anggawean. Medeni. Tan wurung Sri Uning gugur. Pak Barno mbok senyum to, Pak? Iya. aja pucet to, Pak. Turah santai mawon. Alah, santai. Sedulur kok santai turah. Dengane wong tua aku ya melu ndongake senajan Lah. jenengan ra tau paring dawuh. Lah iya. Ning aku ya ndongake wiwit kawit kula paribasan nek munggah aku gelem munggah ning ngene barengane. Dadi kula Nggih. mangkat sore nunut bareng pemusik utawa Nggih. yoga. Mergane kula rumangsa wong bodho ngepit ra teteh. Lho, nek jenengan dadi Soale nang kene kewengen iki tekon niku lawang do tutup dodokane angel. Ya nggih.
Bismillah dadi ladang berkah panjenengan. Alhamdulillah Pak Barno wis santai mawon wis muga-muga cukup ngarep turah. Cukup dicukupkan santai Gusti Allah. Tetep bati-bati. Nek bati aja ngomong Wis tak bati. jamin bati. Apa ulem-ulem wong siaran. Oh, siaran Aku tak tak kei masukan Pak nika nggih lingkungan Jemawa sak kiwa tengene menika saening ngenten mawon Pak. Dikek ning perapatan sapa cocok jenenge kan jiko dhewe-dhewe. Iki Pak Dalang lho cetok wirang-wirangku Mas. Oh aku iki pokoke ning kene kaya bola dhewe. Monggo dintekke Pak. Monggo. Dadi kusumaning bangsa Karo nembang karo nderekne salaman. Lah apa lo? Ayo. Ya. Nganti mencicil sing duwe omah kok nambahi. Ngepak iki lho. Yes. Selamat ya Pak. Semoga lancar dayane Mbak Ning nggih. Nggih Mas Agung. Mbak Manten. Nggih, foto riyen. Foto. Yang tidak berkepentingan kan. Oke cuma. Sriyoning mesti katuban lapung tresno lan sakoyo pati marang Raden Wiratoya dangus prasetyo anandang prati Sriyoning datang grahita kating tresno katenging pribadi Matur nuwun Mbak Mimin. Wiratmana putranira Rada rene. Adipati Tuban Sriyoning putraning adi Wangsupati nalika ing wani kapopo ing Matyalaga Koprak lawan nek singga tetes ning Wiratmaya ning arah Srihuning sanadya kasanira abdeng pena alabo negara nyarengi lagon Srihuning kula warga Ki Gondo Subarno Karo wirawiri. sekarang ibu monggo Sesarengan karawitan pangestu kelan cahya laras monggo yo. Lho. Srana foto sareng temanten monggo kalih Digonggo minakne ta. para bapak ibu among rawuh kasuwun paring pangestu kelan temanten lajeng bapak kepala desa Jemawa bapak ibu perangkat desa Jemawa marang Raden Wiratoya ngangus prasetya nandang prati Sriyoning datang grahita
Pak Jumadi ngapunten nggih kala wingi kula mboten saged sowan wonten. Lah napa lho? Rengas Lah ngopo kok ora iso sowan? ora dikon ya mung ning kene tok. Lah ngono kuwi ya kerja ndek iki Pak Barno besan ya jenengan ki nderek. Ora itu undangan ya. Ya butuh melu rono. Ya wong ora aku wis tau kok. Pokoke renek dawuh derek Pak Barno apa wae to. Ora nggon wayangan wong tindak ngendi wae. Yen renek dawuh aku ora wani lancang no. Lah ngopo? Saurene bapak iki ya ora iso ora sebaene piyayi. Lah gini to. Aku dan dhisik arep ngetutne montor melu. Rasa melu kene ngreget-ngregeti ngono. Nggih, iki Mbah Gita ya. Mbah Gita. Mbah Gita iki. Mbah Gita ngapunten Mbah Gita wah. Sesepuh Rawus Jaya ngapunten. Wah, Mbah Gita ki kakangne Pak Kardi Bodong. Kakak di Bodong. MC. Nih, oh, Pak nggih. Bodong. Salam kagem Mas Mardi. Jek ini pun tindak mriki. Nggih. Dimasukin ya, Lek. Prun, kowe kanca SD. Kanca SD kamu ki ngendi? Kanca SD. Monggo katuran foto pinilih. Jek. Wis duwe gawe kok sembodo kaya ngene ya, Nak. Betul lho. Upamane aku duwe gawe kok Pak Barno tenan, ban duwe gawe minggat. Lah kuwi lak kowe awakmu tenan kowe. Lah, Apa minggat? balekne ki nyatus praketer. Lah. Sinden-sinden entuk pulian. Lek pulian ngene Mbak Imin. Wah, wong sing dawuhe reng wis rawuh para her-her. Iya. Terus engko sangka pemerintah daerah Kabupaten Boyolali rawuh. Saking apa ki Pak Marsono. pedalangan Nggih. sak Boyolali ki. Nggih. Heeh. Pepadi ya Nggih. rawuh. Dari Dinas Pariwisata Kebudayaan ya rawuh. Lho aku kowe kudu dandan gareng. Aku yang mesti WA-ne tak bales ta. Iya. Wani piro? Pak Barno ya ngendika, Piye? iki nek tamune para her-her kabeh, Dik. Iki ya seniman ya karo para tamu tangga teparo, karo perangkat-perangkat Nyang kuyung. Heeh, iki tamune her-her. Lah dagelane, Pak, ya nganggo dagelan herder. Kirek iki. Ngece. Ya. Oke, terus. Katresnane Wirat Moyo. Ning ora sri kuning. Ha ha. Sanira prapte lena lapo nego Sampun Pak Mudin. Aku meh kleru. Areng gandeng buwe kae. Edar aku kowe. Lancang iki ya ngene nglat-nglatke. Anu, bapake Apa leh? Bapake sik nang wingking mau ngene. Ayo. Nggih. Mbak Niken, Kula tak mut. menika lakar wancinipun taksih wonten Oh, kagem ngaten. panjenengan lan Ki Gareng Mojiroji. Injih, matur nuwun tak mut. Pak Mudin. Pisan Kas. Mbak Niken, No. dipun tambahi rencang. Nggih. Wonten Mbak Tiwi Mahdalena. Heeh, Mbak Ayo, Tiwi. Turun Mbak Tiwi yo. Ayo Mbak, hati-hati lho Mbak. Aja minggah terus ndak pelikaten. Mangga. Pak Mudin, panjenengan remen Miyat kok langane kalawang ngabjer Jarwa pandem. muda. Mudin nis Prabu Tresna gones menes. Mane. Ke Pak Sri Sumpar. Hubungan
mara jaket nyaketun kakang kene genduk Dewi. Woi, apa? Aku ki nyawange iki kok rumangsaku retuk suguhan apa-apa wis wareg. Lah pripun? Lah yo bedah semene. Bojoku iki telung mene iki, Dik. Yen mulih kok pasar mriki gelut padu karo tukang angkot. Lah piye? Ditung 3 kok. Kok telu? Bayar. Sik kok dihitung Lah telu. ngebaki kon lho. Ngebaki kan. Mbak Dewi asli saking pundi? Jare wau panjenengane ngendika yen Iki juragan apem. Oh, kene Nggih. juragan mbako apem apa? apem. Apem mu coba ndelok. Jatinom. Ya to, Mbak? Nggih. Lho. Napa badhe mirsani apem kula? Nggih, lha pripun? Ada yang ngersaken pripun? Aja ngersake. Kok nek ngersake kok ora iso ngayahi lek modele. Ngece, bocah iki ngece. Lah cilik ngene lho. Apa yang tuwa ki mung umur, kekarepan ki padha wae. Ora sing tuwa. Cilik. Heh? Sekarepane ora ngalahke lek sia. Santai wae, mengko dikum pirang-pirang Ajarene? dino sik. Lambemu lho. Kok terus tekan siki. Lah maksudnya kan biasanya kan jenengan kerepe dicoplek sia. Ngono. Campur sari. Campur sari ini mungkin apa Pak Dek? Wis mati ya Pak Dek? Sinar laser Iki jarene arep payu 12 yuta lho, kan. Apa? Iki mau cerita. ayo Sesuk Nendi. kowe tak gowo. Eh. Iki aku sesuk calone payu 12 yuta. Ngene mbuh kae. Besok kapan nih? Oh, neng anu neng koperasi Mekar. Enggak Cek, derek ndedonga Mbak. Nggih, Monggo nderek ndongaken ndedonga oleh kagem Agung. temanten kekalih Mas mugi-mugi. Agung kali Nggih. Kalih Mbak sinten? Mbak Mbak Manten. Siti. Nggih, mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Nggih. Jen. Nyapa, Pak Mbak? Barno. Pak Barno ketok cerih. Jen iki nggih nderek kula nderek ndedonga, Pak. Nggih. Mugi-mugi pinaringan lancar Amin. sampunipun. Ora Amin. ndek utang ya. Amin. Wis pokoke arep wayangan iki arep mantu kuwi laris, bar mantu muga-muga tambah laris. Nggih. Gone mayang. Lah nggih. Monggo ingkang badhe foto sesarengan, ingkang boten kagungan garwa, saged ngampil ledek. Pak Kaji Dalono kalih sinten? Oh, kalih nangis. Pak Hartono. Kali nangis piye? Pak Dalono Pak Kaji. Tindak le sinten, Pak? Kalih nangis, Mbak. Lah gur dhewe. Oh, dhewe ta? Nggih, Mbak Imin. Oh, Mbak Imin nika Pak Kaji, Mbak. Benjang tanggal 3 Januari ingkang betahaken Pak Kaji Dalono. Aku ra iso, Bos. Nggih. Santai wae. Barengi timbali Pak Jokowi. Arep rabi meneh. Pak Jokowi sapa? Jokowi yo nata nggoku. Nggih. Monggo lelagonipun Slendro. Slendro ya nek slendro kok. Kowe arep ngaturne apa? Lek aku ki nek klenengan pawar Mbak Tiwi wegah. Ora ngopo? Lah aku angger kur mesti dumyok kok. Mesti aku seneng yoga. Suarane Kowe iki slendro. anu leh mukur kok keri terus. Lah aku kebarengan suara ubyuk. Apa jadi? Kok suara ubyuk-ubyuk. Lah angger awar jenengan iki lho. Oh, Angger iya. jenengan obah mesti ubyuk kuwi. Lah sing ubyuk-ubyuk ngendi? Mbah aku ora ngerti ya. Apa ya ora krasa wong gawa semono. Lah iki yo tak kencengi lho kok isih ubyuk-ubyuk lho kan. Kupingmu ki lho. Kaya wong gawa banyu leri. Ayo kupinge sing kleru kuwi. Lagunipun apa Mbak Yu? Nggih, menika diaturke. Anu gubuk asmara. Oh iya, nggih. Sing kono-kono iso lah enek slendro kok. Ken tak kandhani. Nggih. Iki mau ki gareng lak teko. Eh, Iki kok kaya Mbak Tiwi perambanan ya. iya. Lho, kok perambanan to, Lek? Aku ki ora perambanan. Lah piye? Loh, kowe lak ben ngekos ning ngendi? Cerak candi, jare aku kos ning Sri Kandi ngono lho. Leh, bener ndek ndek lengganan ning kono kan. Lenggananku yo iki. Ayo, Monggo bubuk asmara. gubuk asmara. Langgam napa tak tung-tak ndoro? Tang tak tung tak Tak wae. tung tak. Wis yane iki aku bablas sing nang bandara Bandara ngendi? Bandara. anu Semarang. Ahmad Yani, arep Heeh. nyandi Le, arep nyandi. Arep nonton pesawat midon. Tak kira ki ya. Ya. Cahya
kaya laras kapimpin panjenengan Ki Subarno. Ki Gondo Subarno. Lenengan irit apik. Yen liwat aku kelingan kubu kae biyen tanggo leren neng cagak kebak tulisan warna abad tondo isih prawan kubu kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki kubu kae kebak crita wayah wengi tekan kakarina Bu Ningsih termasuk sabar ya. Kene ta? Bukan Lah kene. Lah nyatane nganti iki mantu ngunduh mantu. Iya. Udakara sing anggene palakrama Pak Barno ki ya Wis akeh taun. 20 tahunan ya. Dadi kawin perak. Bu Barno ki sabar. Sabar piye? Pak, setoran bank. Wes Pak Barno iki lan restoran bank kok nyumpel. Lah dalang kok ndek utang lho. Ayo engko bayari anak-anak kuliah, Pak. Oh. Ya sabar. Iya. Lah, dalang yo ngono kuwi. kuwi. Mbak, anggere Pak Barno ngastoki garwane ra entuk ndereki Lah ngapa? garengi ngono iki kok. Lah ngapa lho? Bu Ningsih ki nderekke mbok yo ben. Ora, mayange ora tutuk. Lah kok iso? Sik mayang sapa? Pak Barno. Lah, sing teko. Bu Ningsih. Bu Ningsih. Garwane Pak Barno, Barno. Bu Barno lho. Lagi jejer kok Bu Barno. Maksudnya Bu Barno Bu Barno ki garwane Pak Bu Ningsih lho. Bu Ningsih, mulane aku lagi ngerti jenenge iki Bu Barno Densus akor dipolo wong mendem nang campur sari kok. Pak Barno Jagong. Bu Barno, sapa sing ngakon kebarke ngono? Iki garwane asmane kuwi. Heeh. Pak Kansikino ngersaken lagu mboten Pak Kansikino. Kan cedaki. Nek karo aku pekewo lho, aku tanggane ya. Monggo. Karo Mbak Niken lak ora. Monggo catetan Mbak Niken. Catetan. Catetan sajroning ati. Datang Untur saya merak ati. Aku kowe dadi karma. Margo lir gubuk asmara. Matur sembah. Terus pundi Pak Mudin? Mun Pak Mot. Oh, kat yo. Bali. Ya, iki dikawal. Bali iki yo diserepeki Mataraman to, Cak. Ayo. Ayo diajeng Bali. Ning panggonane dhewe-dhewe. Apa setyane kelakon